A day in my life guru madrasah bolo. Yo bolo yuk takjak nang pasar nggawa. Dino iki aku meh nang pasar nggawa ameh ndandake jam bolo. Soalnya aku duwe jam loro kuwi kabeh rusak bolo. Mbuh gak ngerti kuwi gara-gara batune apa mesine. Tapi yang jelas iki ameh tak dandake nang kono bolo. Nah iki lho pasar nggawa bolo. Ramene pol. Dadi pasar nggawa iki bukain pasaran pon yen ra kuwi legi atau enggak dino Minggu bolo. Nang kene iki kuwi ameh golek apa wae wono bolo. Songko, katok, kelambi, arit, pacul, elektronik, HP dan lain sebagainya. Nang kene iki akeh bolo. Kowe golek apa wae wono. Dadi rasa khawatir, bahkan nang kene dodolan pitik, dodolan manuk emprit, dodolan kutuk, dodolan wedhus barang yo enek bolo. Kunci-kunci ngono ku yo akeh bolo. Dadi iki awakmu rasa khawatir. Kirane kowe arep butuh apa, pengen sing regane murah terus kualitasnya podo, langsung wae gage nang pasar nggawa bolo. Mantep pokoke nang kene iki. Aku seneng iso nawar bolo. Kowe iki arep nawar sak jeglok-jegloke rego iso bolo. Sing penting awakmu kuwi kudu pede. Ning ya aja matekke bakulane uang bolo. Contoh rego 50.000 mbok nyang 5.000 ya kuwi mati bakulane bolo. Aja lali ya bolo. Yen meh rene kuwi pasaran pon apa legi apa dina Minggu. Mung telu kuwi tok bukake. Yen liyane kuwi wis genah ra mungkin buka bolo.